Mangga. Nunu tasing ati dalang sega uduk emake dipangan esuk mangan karang diremuk-remuk dalange berak sinjane ngamuk. Kita genang jenenge ngamuk berarti ana papane karo dalange. Nyong lho. Nyong lho. Ayo. Jangan macem-macem lho. Aku wis kabotan sungu lho. Putuku wis 5 lho. Mumpung Dek Bayu ora melu. Lho, weh lah dalah. Sigra cancut cumergut ngemat watang. Ngraposo mungsu sangkep cocok. Ayo metu aja apa? Metu aja apa? Hah, eman-eman ditokke njaba ki piye eman-eman? Seneng yang gugah kala bumur yang kok dikira tenanan kok. Ayo. Dalange lho. Udinya lho. Macem-macem lho iki. Iki aku ora duwe kanca lho iki. Iya terus ke. Gugah kala. Cari laut. Cilik kok gede men to, Kang. Aku nek cilik emas seneng gede aku. Ya kaya ngono to. Aku pengen aku. Alah. Kowe mudara ireng ini. Wis tuwek dadak. Ya la apa-apa to la apa-apa. Wau to kaya mangkono. Sabibaring Bandayuda suwasana sepil sepasamun telas-tilasing palagan kadya tales katempuh prahara kantun telot kang teles labet kasambahing ludira kapiyarsa swara peksi dandang tuwin gagak ngangrang kembul cuwilan daging dadi hanglus kang swasana tingtrep labet wancine wis kasabuting sandyakala sakelangkung sepi madaning rananggana amung tinenggo peksi dares lan kokok beluk kang mencok ing panggaring kanthi mandeng pernaing palugon ingkang lejeg lejogan lebet us lebu kempro ludira masih tinabrak gondo sengak nampak dodo sepining dalutan wonten janma lumaku sasodara wis manjir kawuryan kahirit kang taranggana pertanda pancen wis magut ing wanci madyaratri sang saya dalu hararas abhyara kang lintang kumedhep tes sunyo tengah wengi lumrang kandaning pus pita karang nyuwan ing putya sang Dwijawara brengeng ler swaraning madu brongto
manungsungsa rinding kembang iler-iler tandure wasumilir kang ijo Des sundut tumetesing tusara temah panjarah kang puspita Starulata tumungkling pratala anyar nyipara ngulama tahajud manembahing ngersaning Gusti yekti dadi pertanda lamun dewasaning wanci wis magut madya ratri sepi sepotan wonten janma kang nyabawa ing kapiyarsa mung swaraning buron ratri kabareng swara sono hambaunganing lengkahing gunung weh Prabu kekes kang samya miyarsa hanyar mangsa Padrawana katingal semono pasening dalu nenggih ritaning kang maha suci mila pantes dadi panjang kidungi janma kang teguh marang panembah lamun temenga tebaning akasa katingal Hyang Candra nggih nylumaksa dhateng semengko hamung sinulung kodrating kang maha kawasa nenggih kuwasaning Gusti kang ngarsa anggelar pasening ratri wonten kaya mengkono Ratu ning dalu giya manjing Ancala yen Cirandra pindha Kenyaramaja kang manjing Tilam Sari sami sanalika sumilak bang-bang wetan awarni jingga duh menika pangering duta nenggih lintang Panjirina suba manggalaning areka kang rasa siniwaka gumyak kang jago kluk ramet kapiyarsi manguwuh kang peksi jiwa-jiwa sukses mita wancilis para enjang emangke dupi sang surya wis manjer tengangi panas ingkang swasa temah mahanani dedep tidem
Gara-gara katengaran Surya Sangkala Wali Sanga Hambuka Budi ingkang werdine pajaring paningal mahanani sang seming pangrasa temah jumurung rancaking makarya. Gara-gara Madya Ratri nglipur pikir nyeneng ati gending tradisi tembang kreasi pesinden miwiti penggerong nyenggaki krawitan ngiringi dalange istirahat nyambut gawe sasi duwite ambyar ora wani mulih njur turu ning tengah pasar kuwi ujare iki Lurah Semar nala gareng nadyan uripe saking nanging emoh nyeleweng ora ketang direwangi ngompreng watone ora aeng-aeng kendile jejeg ekonomine ya nglenggeng Petruk mung sarwa mathuk ora seneng colong jupuk aja glembuk aja mblithuk karo bojo tansah sayok esuk-esuk sarapan gethuk ngombene kopi tubruk sing wedok ngesuk-esuk sing lanang mantuk-mantuk jebul anake celuk-celuk dadi bubar sing ngarep mangan gethuk Bagong ora sugih omong sing baku gotong royong mong kinemong kong sinokong aja nganti tut cinatut long cinolong ewadene ya ana sing kepengin urip mbombrong nganti direwangi nglimpekke wong mung mergo arep tumindak serong ning padha elinga yen laku cidra pangeran ora condong sapa selingkuh disiring wong kosok baline kang tumindak jujur bakal winong wong sirep kang gara-gara sirep kang gara-gara jemedhur pat ponokawan lumampah medal Banyumas pantes dadi patuladan
sigarane apa kuwi kembang mati sing tak puji aja doh korupsi merga yen korupsi negarane rugi piye to kang kuwi yang ngono kuwi apa kuwi tembange menur sing tak puji mbok sing padha jujur merga yen jujur negarane makmur piye to kang kuwi ya ngono kuwi Kakang Mbak Yu aja lali welingku yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamriye supaya slamet teko nggone Mas Sopir mbok yoni Mbak Dewi inggih dalem Mas Bagong. Kula mideng kabar ngendikane Mbak dipun mundhut mobil, Mbak. Inggih pangestu panjenengan, Mas. Syukur kula nderek bingah iso nyalangi nggo tuku mobil. Pun saged numpak to, Bu? Inggih sampun, Mas. Wis ndek anak loro ya wis pengalaman lagi. Sampun kagungan SIM to, Bu? Ugi sampun. Kula namung ngemutaken dhateng Bu Dewi menawi niti mobil sabuk pengaman diagem nggih Bu. Lho inggih kedah pun agem Mas, menika sampun peraturan lho. Lah nggih, nek ora dienggo ditilang wah sak yuta dendane Bu. Ngasto STNK to Bu? Inggih beto Mas. Apakah arti STNK? Surat tanda nomor kendaraan Mas Bagong. 100 buat Bu Dewi. Kok beda kalih kula Bu? Menawi Mas Bagong kados pundi to? Yen cara Bagong STNK niku saya tuwa ning kenceng niku Bu. Lho kenceng menapanipun menika Mas? Kenceng tekate oleh mbangun Indonesia supaya kuncara ing salaminya niku lho Bu. Ngaten tiwas kula deg-degan lho Mas. Oh alah Bu. Kok le ngeres pikirane. Nggih sekali-sekali kudu ngeres no Mas. Aduh sajak kaya ya Gandeng Budi pun kagungan SIM kula ajeng takon Bu. Inggih badhe ndangu menapa Mas Bagong? Tenggen prapat lampu bangjo to. Inggih. Yen murup kuning tandha napa Bu? Menika persiapan. Yen ijo Mlampah. lah nek abang Inggih kedah mandek. kudu dieling-eling nek abang kudu mandek ora kena terus nggih. Lah menawi kebelet pripun Mas? Belok kiri boleh jalan lho. Monggo kalajengaken Bu. Montor bele jungkir Akeh korban kedrawasan dulae masake sing nyandang anak rabine Mas Sopir jo sembro. Perhatian bagi para driver, para pengemudi kudu ngati-hati oleh ngendarani mobil sebab ngati-hati wae lagi setengah slamet nek ora ngati-hati padha karo totoh nyawa gitu Bu.
Inggih, Mas. Akeh truk sing do glundung, bis tabrakan mbok ya sing hati-hati, harus ada pengendalian diri. Yen gamelan niku pamurba irama wonten kendang. Ning nek menungso niku pamurbane wonten pengendalian diri nggih Bu, kudu hati-hati. Monggo. Bisa nika kok mboten komplit lho, Mas. Ora komplit apane ta? Lah wiwit riyen kula pun matur kok sabuke ora ndang dipundhutke lho mesake ngoten. Oh alah, mbok yo nganggo rapiah-rapiah sik ngono ta ya. Sampun ning ngagem kabel ra nggih mesake Mbah Kakung sing nyope. Aduh Gusti, mung sabuk pengaman isi ora kopen. Tak slenthikane supire. Monggo kula lajengaken. Saja padalena Eling tatahe nyawa prayoga manuta lalu lintas peraturane usine kuwanja bali mune samaran. pirang-pirang dina ora entuk pasien. Ana sing mara wong loro pasien. Waduh. Lara apa iki? Kula nuwun Pak Dokter. Pak Garing niki? Nggih. Kali Pak Bagong? Nggih, kula suwan Pak Dokter. Kepareng matur dhateng Pak Dokter. Inggih pripun Mas Garing? Kula sampun 3 dinten menika manawi toyan raos kok perih tur benter. Ngedalake nanah niku sakit napa to, Pak? Kuwi genah nek kencing nanah kuwi wis genah kuwi, Deng. Kuwi jalarane jaman kowe lunga pamite karo bojomu rapat kae to, Deng. Wah nek kaya aku bener-bener rapat kok, Le. Kae rapat tenan. Rapat kok nginep 2 dina iki sing dirembuk ki apa? Pripun Pak Dokter, sakit kula niki bahaya napa mboten to Pak Dokter? Ah, bahaya kuwi, Reng. Bahaya kuwi. Tenan. Yen ora ndang diobati, bosok cocak rohamu to iki, Reng. Tenan. Ndang diwirat dadi ndak bosok cocak rohamu. Kowe iki meneng sik to, Kang. Kok cerigis kowe iki. Dokter iki Petruk kok padha pasien kok ndadak kokan rembug. Pak Gareng dalem Pak Dokter kangge memastikan diagnosa kula betah pengakuan jujur saking sampeyan Pak Gareng sebab saking sampeyan niku kemungkinan pengaruh IMS lho coba to Reng ing atase dana moneter kok bisa mempengaruhi ya Reng terus apa hubungane karo laramu kuwi Reng niki IMS Pak Bagong sanes IMF ngeten. Oh, kuwi anu tunggale pesan tertulis lewat telepon seluler kae ya, Dang ya. Ha ta. Kae SMS gawa koclok iki. IMS niku infeksi menular seksual niku Mas Bagong. Walah, pun genah niku Pak Dokter genah. Pas niku, Pak. Kula suwun Pak Bagong meneng dhisik nggih ta. Kula betah rembakan kalih pasien sing namine Pak Gareng. Wis kono do omong ngono. Pak Gareng, dalem Pak Dokter. Sampeyan iki tasih bujang napa pun gadah semah? Kula pun gadah semah, Pak. Kleresan iki semah kula bibar babaran. Oh, barbayen. Nggih. Anu, sanese hubungan kali bojo sampeyan napa nate sampeyan hubungan kali tiyang sanes? Wah, mboten, Pak. Sumpah. Kalau yang meligi kok Pak, kalau yang temen kok Pak, saestu kalau hubungan nggih kalih
Semah kula tok kok, Pak. Pak dokter mau rak ngendika to butuh kejujuranmu lho, Reng. Butuh kejujuranmu. Pak Gareng, sampeyan kok panik niku enten apa to? Ya panik no. Wong mengkhianati bojo kok ora panik karo edan apa? Mboten, Ding, mboten. Timbang kesuwen diagnosane ora ketemu mbok wis ngaku itu, Ding. Ngaku wae ora lara iki. Niki ngaten nggih, Pak Gareng. Ada dugaan kuat sampeyan iki terkena penyakit kotor. Loh. Napa nggih? Kula disiplin bendina adus esuk sore kok, Pak. Saestu. Kula wadus esuk sore, sikatan esuk sore. Apa turu nggih pun sikatan kok diarani kotor niku pripun? Alah. Reng. Tibake ya bodho iki. Penyakit kotor kuwi mung istilah, Reng, mung istilah. Penyakit kotor ki padha karo penyakit kelamin kae, Reng. Iki nek cara dialog dokter pasien malah ora nyantol iki. Ngene Kang Gareng, piye? Tak jaluk kanthi banget kowe kudu jujur karo aku. Bener omongane si Bagong kuwi. Keluhan kaya awakmu mau merupakan salah satu jenis penyakit kelamin utawa IMS. Oh, dadi jenisnya ora mung kencing nanah, ora. Kencing nanah ki rak diarani GO. Jeneng liyane iki kaya to, herpes kelamin, sipilis, terus jengger ayam, hepatitis lan HIV utawa AIDS kuwi. Hepatitis kok kelebu infeksi menular seksual to, Truk? Ngene lho, Gong. Jenis penyakit sing penularannya lewat hubungan seksual kuwi kelebu IMS, ya toh? Tanda-tanda hepatitis memang tidak terdapat pada alat kelamin. Neng penularannya bisa lewat hubungan seksual mau. Mula hepatitis ya kelebu IMS ora beda HIV kuwi mau. Lah terus bahayane IMS ki apa wae, Truk? IMS membuat bisa sakit-sakitan, mandul, bisa nular yang bayi sing dikandhut, lan sing paling berbahaya yaiku penularan virus HIV lan hepatitis B, Reng. Wah, ngono iya. Kaya nggon bungkus rokok kae lho, Reng. Merokok bisa menyebabkan kanker, serangan jantung dan impoten ngono kae lho. IMS ki ya ana tandane, Truk. Tidak semua IMS bisa diobati, Reng. Termasuk HIV lan hepatitis. Ning ya ana jenis hepatitis sing dicegah kanggo imunisasi. Nganggo imunisasi ya. Upamane iki mung upama lho iki. Upamane Gareng hubungan karo wong liya sing dudu bojone. Lah wong mau delalah terinfeksi HIV. Apa Gareng iso ketularan, Truk? Bisa wae banget no, Gong. Bisa. Lah terus ngertine kudu tes darah. Sebab pengidap AIDS kuwi ora spontan, stadium dini ora ngerti. Kerasane mengko yen wis tenggang waktu kurang luwih setahun, Gong. Upamane Bagong hubungan karo pelacur. Mbok aku tadi ora aku genti no. Terus Bagong bubar hubungan curiga wedi yen kena IMS. Supaya Bagong ngerti, Bagong kudu piye, Truk? Hubungan karo dokter, Reng. Hubungan karo dokter sebab IMS kudu ndang diobati. Oh, nyang dokter iya, ora nyang paranormal, Truk. Oh. Paranormal ki rak wong kesurupan, beda jalure, Gong. Mengko nek wis ketemu dokter, Bagong ditakoni. Iya no, ditakoni karo Pak Dokter. Tanda-tanda apa yang dirasakan, gitu? Apakah sebelumnya pernah kena IMS? Apakah sering berganti-ganti pasangan? Kapan terakhir hubungan tanpa kondom? Cukup kuwi, Truk? Ora mung kuwi wae. Untuk mendiagnosa IMS kuwi isih perlu tes laborat, gitu. Tes sampel darah, cairan saka alat kelamin, sampel air kencing pertama saat bangun tidur pagi, lan analisa darah utawa tes darah.
Saiki aku takon, Nduk. Takon apa? Pecandu narkoba kae apa ya beresiko tinggi terkena IMS, Nduk? Kuwi jelas, Gong, wis genah nek kuwi. Ya toh? Penggunaan alkohol, putau, heroin, ekstasi, nipam, BK iki biasane pemicu kegiatan seksual sing menyimpang. Kuwi dieling-eling, Gong. Bergantian jarum suntik kanggo nggunakake puto ya rentan terhadap penularan penyakit lewat darah. Upamane kaya HIV, hepatitis barangku ya terus iya. Wajib dingerteni, Gong, bahwa narkoba itu hanya akan menimbulkan ketergantungan dan membawa petaka kuwi, Gong. Penyakit saiki kok rena-rena ya, Truk. Oh iya, sajake kok melu berkembang sejalan karo langkah teknologi sajake, Gong. Nggonku ki ya ana lho, Truk, wong terkena HIV anggere arep pemilu terus kumat. Loh. Apa hubungane kuwi? Kok ngono? Iya. Penyakite tangga kuwi HIV alias hasud menghasut, intimidasi karo vulgar kuwi, Truk, kuwi HIV. Mula kumate mung nek arep pemilu. Wis beda nek kuwi. Mula awake dhewe wajib cancut taliwondo ya, Truk. Oh iya. Kudu ngreksa marang para kawula muda, sak anak-anake dhewe wajib direksa sebab kuwi generasi penerus sing bakal neruske perjuangan kita iki, Reng. Iya. Kabeh duwe tanggung jawab, kabeh duwe tanggung jawab. Mula anake Bagong kae dikandhani, aja mung saba nggon BTS wae. Pancen anakku karo aku BTS kok, Reng. Piye? Waton Sulaya kok nek anakku iki. Oh, koclok dudu kuwi. Mengko ana penjelasan meneh sing bakal diaturake, Reng. Iya. Saiki ayo padha atur panglipur sabab bengi iki ujube tasakuran babar pisan tirakatan. Apa bedane tasakuran karo tirakatan, Truk? Tasakuran kuwi nyuwun ing ngersane Gusti wis diparingake dening Gusti apa sing dadi penyuwune, mula banjur disyukuri. Oh iya. Lah nek tirakatan kuwi penyuwun sing durung diparingke dening Gusti. Dilambari tirakat prihatin ngurang-ngurangi karepen Gusti ngijabahi, mula jenenge tirakat. Wah, ngono iya. Bengi iki syukur lan tirakatan. Syukur dene Indonesia wis merdika 59 tahun. Dene tirakat nyuwun ing ngersane Gusti muga-muga pilihan presidennya kedua manggih wilujeng rancak lancar nirbaya nirsangsaya. Amin. Mula ayo padha gedhekke kawaspadan lan kaprayitnan ya Kang Gareng, aja gampang diduku mbah wong sing ora tanggung jawab. Iya. Heeh. Sok sing dadi iki si A apa si B kabeh ya melu nganggo, melu duweni. Iya, heeh. Iki wis romanti gamelan sakwayange ageme Kamas Kondang Sutrisno Yayasan Putra Pandhawa. Iya. Kadang krawitan para kadang-kadang paguyuban amardi budaya dadi indah kang dicekak abdi. Abdi, heeh. Pesindene ana Panca Widuwati. Panca kelima Widu kuwi swara wati ki sugih. 5 sugih swara sing padha lumayan. Sapa sing sowan, Truk? Pinggir kiwa dhewe mijil saka kutha Solo, asmane Ibu DRA Muriah Budiarti sarjana seni. Coba to, Gong. Pesinen kok Dokter Anda. Dokter Anda ya kena DR iki dadi rondo anyaran ya iso. Waduh. Aja buka wadi kowe le. Ki urung 1000 lho iki. Ha nek butuh. Ah ya diempet kok. Lajeng angka kalih Ibu Rosyati saking Delanggu Klaten. Kuwi bakule beras saka Delanggu, heeh. Sampene bakulan beras Raja Lele. Aduh. Delanggu kok. Heeh. Lajeng angka 3 Ibu Dewi Marheningsih saking Klaten. Kuwi sambene dodol keripik welut karo panggang ayam kuwi saka Klaten. Iya. Angka 5 Ibu Harjutri saking Sukoharjo Makmur. Cendhek cilik ning cara manuk ciblek polae, wah. Iya.
Ingkang wekasan mija saking Kitha Sala alumni STSI asmanipun Mbak Eni. Wah, Mbak Eni, menika sampun sangkep gangsal ya 5. Entek ora entek 5 kuwi, Gong. Sing dadi 5 mongko awake dhewe 3 turah 2. Kuwi nyerepi Gareng karo Petruk. Aku wis tuwa wis ora kuat aku wis ora kaya dhisik kok Le, aku wis maneges saiki. Deh, maneges. Ya, iki pinurwakan Sinom Cengkok Grandel. Sinom Cengkok Grandel. Sapa sing diaturi nyekar? Mbak Rosiati. Oh ya. Monggo. Iki ana sing ngersake kok, Ring. Sing ngersake sapa? Mas Adi Suwadi saka Notok Depok. Iya. Kagem Ibu Bini Maryati ing Depok, Ibu Yeni Tanjung Priuk, Bapak Haji Ngadiman ing Cisalak, Nak Mas Wahyu Tribimo. Wah iya. Monggo punaturaken Sinom Cengkok Grandel. Ibarat wang numpak perahu lumampah tanpa lumampah sik ta. Kowe meneng ngowe iki Reng. Oh. Dikira kon bacutke kowe engko. Lumampah tanpa nano neng matiane jala kula suwun kadhawaken lelagon ngagem lurik, Bu. Ngagem lurik? Iya, mangga. Tamagonjeng anggen jong
weton pedan manumayan sing ngagem sajana lurik-lurik luwike weton yoja Panjen prasaja sing ngagem ngatur gembira pedan yoja lurike pancen kaloka kaya murah dae dhewe ulane jon lalekke oh Dangdut kireng ya ora ngono Kang Gareng kowe kok ngersake lagon ngagem lurik iki karepmu apa to aku mau ngemutke marang kabeh bangsaku padha tresna marang hasil produksine dhewe Truk aja mung membanggakan produksi saka Mancapraja sebab iki era globalisasi nek ora seneng karo produksine dhewe wah ambruk nggone dhewe iya bener Kang Gareng aja mung ngunggul-unggul kene apel ora saka Australia saka Amerika ora gelem mangan ki aja apel Malang ki ora kalah hebat ora kalah enak iya duren ya ngono aja mung saka Bangkok ae Jepara duren Petruk wah nyenengke lah iya kuwi wajib dilestarikan iya wis tak aturke Truk iki mau ngagem lurik ya ana pundutan saking Mas Sentot makam Haji Solo wah tanggaku iki kula nyuwun kepareng dipun paringi lalagon narima ing pandum bawanipun sinom waduh katur Pak Triyadi ing wingking kelir wah nggih kanthi atur sugeng midhangetaken lagu menika Pak Tri wah ya monggo kepareng dipun bawani sinom salah setunggal para wiraswara kenging menapa Mas Budi Sutopo ingkang badhe bawa sinom dawah lagu narima ing pandum oh iya mangga Cak
kalamono ruti karsa jagat nedya ten empari wis ana kurang mulya nadyan sugih kurang mukti sajake wong serakah ya ning sajake anane kudu meri kumrang sang pikir murungsung murka angangsa angsa temah milih gendong lali narima panduming kang monggo cah kalajeng lageng narima ing pandum monggo
Para kadang wis dielingi lumantar lagu mau ya, Reng. Iya, wis dielingi lumantar lagu iki ya, Tru. Kudu nariming pandu wong bondo ya wis akeh. Turun pitu ora entek. Nek ngongso-ngongso ora tentrem uripe. Wah iya. Monggo mati ora nggawa apa-apa. Iya, omah ditinggal, bojo dijak ya semaya. Mati sing digawa mung amal jaman uripe ana donya. Kepara nyata, heeh. Mula ana tembung wong urip aja sok nyukupi butuhing karep ning urip nyukupana marang butuhing urip ngono kae ya, Tru. Heeh. Sakwise ngatur kelagon ariming pandum coba genti malik larase, Reng. Iya. Ganti rasa, Tru. Heeh. Aku arep nyuwun lagon gagrak campur sari. Apa? Nyidam sari, Reng. Oh ya. Lagon nyidam sari, heeh. Karepen dibawani karo Mas Giyarto sik. Kopas elanggame pasrahke Mbak Harjutri. Oh ya, mangga. Mas Giyarto pura kon bawani pun rumiyin. Mangga. Duh wong ayu papucane ati kaya ngene wong nandang asmara. Kiko Cape nggambarake piyayi Jakarta gandrung karo sinden Kediri kae, Reng. Wah iya. Heeh ta, heeh. Dadi wis dipaku ning Iga Wekas. Iya. Sapa tru? Embuh aku lali asmane kok. Iya. Apa mung awakku dhewe Ora awakmu dhewe tok akeh tunggale kok, Mas. Ah iya, heeh. duh dewa jawata kong walasono maring wak mami besok kapan katekan Nano jejer lan wong ayu tak umpama nonah kuda tanpa prau sasat sarah ing Colodri nano nyidam sari as kula suwun Mbak Arjuti langgamipun balungane mlampah. Iya, balungane mlaku reng gen regeng. Ya, mangga.
Wonosari digarap nganggo gamelan ya lumayan ya, Reng. Iya, ya yang rumangsane ku gareng tuwek kok terus aku mung gegarap gamelan tok tanpa liyane. Heeh. Iya. Gamelan digarap sak mati urung rampung kok, Reng. Iya. Mula ora aneh piyayi manca padha gandrung nyang senine dhewe pancen ya kaya ngene ta. Informasi sing tak tampa sing jenenge Amerika kuwi ora kurang saka 200 paguyuban krawitan Jawa. Weh, Amerika iya. Mula kudu ngati-ati awake dhewe. Ning ora samar kok terus sing jenenge sumber kuwi ya diduduk saya bening banyune saya akeh tuke. Heeh. Terima kasih. Yo, iki ning pundutan. Kowe genti to, Gong? Ora wis kono kowe sik kono sing basa angler-angleran kowe iku sing basa gradakan aku. Oh iya. Ki ana pamundhut kagem Pak Petruk. Kula pun Purwadi saha Pak Tikno saking Condet Batu Ampar. Nyuwun langgam caping gunung Pak Petruk. Kagem keluarga persaudaraan setia hati terate sejabotabek. Matur nuwun. Wah, ki bangsa pencak silat sing mundhut iki. Heeh. SH Terate, ya. Caping gunung nganggo dibawani, Aku arep nyuwun tulung karo Mbak Eni iki. Iya. Iki durung suwe nderek awake dhewe, heeh. Jak numpak pesawat malah ora wani iki, Truk. Trimo nunut bis. Jare mumet. Durung pengalaman kok. Monggo Mbak Eni pun aturaken. Pangkur caping gunung dipun jenglengaken. Aduh ya. Gugah piyayi ngantuk. Monggo. Saben bengi nyawa balungane komplit dijengleng ketok nyenengke ya. Nano yen mamajang wong karo jano kuning nano gentung cerat. Wah, Eni dicerat pindho nganti mele-mele. Le ngecerat aja kerep-kerep lho, kok ndak infeksi. Oh, ndak kena virus. Nano kancaku jan ketok le seneng kabeh. Iya wong wareg kok. Iya gua ngeri wareg wis ngene iki. Lah jan konsumsi banyu mili. Heeh. Hello. Kontes parian mulai dari Bu Muriah
Mangga Bu. No. Rakyat aparat, Rakyat aparat, mari berlomba. mari berlomba. Kita sepakat Kita sepakat. berantas narkoba. Ya. Berantas narkoba. Nek aku malah nindakake narkoba. Lho. Wo, ora entuk. Kuwi larangan. Anu narik kalori babu. Ora caturan. Terima kasih. Monggo kalajengaken Mbak Rosyati. Makan pepaya, Makan pepaya. minumnya cium. Loh. Weh, nyang bekunang. Lah kok menclek iki. Mangane pepaya kok minumnya ciu. Kok ora apa-apa kuwi parian kok parian kuwi. Ben candhake piye, Bu? Warga Jakarta bisa berantas sabu-sabu. Iya, weh, jebule ning karepe to. Iya. Isa ngelar kudu isa gulung. Heeh. Lanjut Bu Dewi Marheningsih. Ki nggon parian nek iki. Iya. Bojon penggender iki mesti akeh. Pariane. Iya, Bang. Bojon gentho iki kudu. Lho, gentho bab gamelan kok. Iya. Maka Bu. Mundut taplak Mas Petro Mundut taplak karo serbete. karo serbete. Bareng dibuka Heeh. ketok rambute. Loh. Sik arep tak urus iki, Reng. Sik iki. Iki perkara apa iki mau do mbrantas narkoba kok bareng iki ketok rambute iki. Napa niku, Bu? Ampun ngeres riyin Mas, jarene wae ora etuk ngeres. Heeh. Lah iya apa candhane apa? Niki wau kula mundhut jagung niku lho Mas. Bareng kula ceki kula bote kok ketok rambute niku lho. Oh. Jagung kong du. Kok dudu ya? Kok makdu? Jagung apa? Mulai gawe kono dipaido. Cuma itu gawe dhewe nek maido iki. Monggo kalajengaken niki Mbak Harjutri. Menyang Senayan Waduh, arep olahraga iki. Yang Senayan nonton bal-balan, nonton bal-balan. jaga pergaulan Terus demi kesehatan. waduh, jaga pergaulan demi kesehatan. Iya. Lek wis aba mburi erek iki kae wis ana lho. Wis abang kok mburi erek-erek iki jane iki. Ku RRI ngendi cerewet iki ning Jakarta kok RRI. Ku tak pateni kok. Ku ya nempel kok cerewet. Aku wis kisinan tau kok, Deng. Nek wedok tak bledek iki bae pun aku dhewe wae. Syukur. Kuwi pengalaman aja dilakoni nek, Deng. Bagong kok aku. Ha iya. Terima kasih. Yo, Mbak Eni. Yo, En. Duit-duit Ora maido. Pensangumu akeh. menyang Jakarta. Duit-duit yang Jakarta terus. Penderita AIDS jangan berputus asa. Waduh, terima kasih. Jangan berputus asa. Ya, gede ke atine terus. Nano. Panas sudyan aleng-aleng caping gunung. Iki cengkake gurune iki ning cengkake Pak Darsana ya ngene iki ya. Iki nek mirengke wah seneng muridku dadi. Muridku ya dadi jelantah.
Nadyan wadon Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bene matur nuwun monggo sak langgame Mbak sak langgame monggo dangdut keleng ya enggak ganti persnelan Matur nuwun. Ki mau lagune Mbah Gesang wis diaturke ya, Tut. Ya, heeh. Caping gunung
Caping gunung di slendro ya kepenak, dipeloke ya kepenak. Piyai sepuh nek ngangge lagu pancen mirasa kok. Iya. Sak sampunipun lagon Caping Gunung, Reng. Iya. Coba aku arep nyelingi lagon Gagrak Banyumas. Sing nindakake kula suwun Bu Muriah. Lagune apa to? Rangga Nunut, Reng. Kuwi jan pas banget kuwi. Kuwi nek sing nyuwarake dudu rondo iso ora nges. Ha iya. Bisa menghayati. Heeh. Slendro menyura, slendro menyura. Ning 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 nang nang nang. Nang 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 nang. Mangga Bu. Mangga Bu dosen. Teh. Bocah-bocah kuwe nyolong jagung kebayane diomei meneng bae suwe-suwe gumantune. Termasuk bayan lomo ya, Reng. Iya. Diopeki jagunge malah dipek mantu. Ha iya. Ngono. Mbah Yadi ketiban wahyu iki, Reng. Hayang. Kono Mbah adus sik, Mbah. Pun kersane manis. Kados niku mawon kok ireng ning manis. Lah nggih, ning ya ben nyemir rambut sik to. Waduh. Waduh. Gawe gudeg saka spidol, waduh. Bareng keneng banyu diledek. Nunu tasing pindang-pindang keong bumbune bawang sekocong aja ngumbar randa moblong akeh duda pating kloyong. Randa diumbar duda ting kloyong. Iya. Laporan kon pating kloyong wong nyong wegah iki. Lho. Tenane. Lah wong duda nganggur ya wegah. Golek duda sing pegawai negeri, Gong. Ha. Wis kono Trisirah. Terserah kok Trisirah. Neneno. Randane. Nono. Ora nunut tukang bonang. Ora nunut tukang bonang. Duh, ngenes sing bonang ditinggal. Duh. Terus telutur. Nunut tasing dadi dalang. Bu Muriah. Dalam. Menika dalangipun kathah dalu menika. Kula Petruke sing lagi diparingi pedamelan nggih. Nggih. Wonten malih dalang kala wonten Dandang Gendhis. Pun niku mawon nek sampean gugu kula. Nggih kathah malih enten dalang kerusuhan nggih wonten. Wah, ayo aja dalang kerusuhan ora apik niku.
dal sing ora rusuh mawon. Wah niku tenan nek nang kersa ngladosi kadang kula sepuh niku pun mayar ladenane tenan nuwun mboten. Sasi jenenge sayem kok. Walah kere. Aja kowe iki ngobak-obak bayi bening ya, Truk. Iki wis menep bengi iki. Aduh. Kula mboten mawon Mas Petruk. Lho lha pripun ta? Mboten napa-napa, mboten wong dadi rondo kesuwen ya ora penak kok tenan. Kuat randane ora kuat godane ngoten lho, nggih ta. Pripun? Ajeng nut sinten nek mboten kula kalih nika. Mungkin anggar niku Buanggono pripun. Duh Allah, mugi-mugi. Oh alah, nek Jakarta sesuk golek soto ya ora enek. Anu mawon nimbange ngoten niku tek ngopeni awak karo anak. Dadine kula tek nunut dalange tiyang gesang mawon. Weh, ngaten. Nunut sing kuwasa. Oh nggih. Pun kuat tenan. Nggih. Aduh tenane lho. Gitu kok ngemben. Wah. Ning niku anti-anti oleh kula bar nyewu nggih Bu nggih. Nggih. Apa kuat? Apa kuat? Bar nyewu. Mboten kok dipikul mungkin. Wah nggih, Deh. Mangga. Nunut tasing ati dalang Sega wuduh enake dipangan esuk mangan karang diremuk-remuk dalange berak sinjane ngamuk. Kita genang jenenge ngamuk berarti ana papane karo dalange. Nyong lho. Nyong lho. Ayo. Jangan macem-macem lho. Aku wis kabotan sungu lho. Putuku wis 5 lho. Mumpung Dek Bayu ora melu. Lho weh lah dalah. Sikra cancut cumergut ngemat watang. Ngreposo mungsu sangkep coco. Ayo metu aja apa? Metu aja apa? Hah, eman-eman ditokke njaba ki piye eman-eman? Seneng yang gugah kala bumur yang kok dikira tenanan kok. Ayo. Kedalange lho. Udinya lho. Macem-macem lho iki. Iki aku ora duwe kanca lho iki. Iya terus ke. Gugah kala. Cari laut. Cilik kok gede men to, Kang. Aku nek cilik emas seneng gede aku. Ya kaya ngono to. Aku pengen aku. Alah. Kowe mudara ireng iki. Wis tuwek dadak. Ya la apa-apa to la apa-apa. Mula kok nyang sik cah-cah iki bae. Duwe karep iki. Iki tenan donya cerak nyelo dikira ditenanan lho iki aku. Lah ya. Duh, piye sing mapan ki awakku piye iki? Lho, sak nggon-nggone waton iso, Truk. Mbahmu. Kowe tak patak watu raimu lho, gak aja gugah kala kowe iki. Iki bakal disirake TVRI lho. Kok nek Bu Petruk nonton, lho ning apane kok kaya ngono kuwi, he? Bareng anak ora melu karo macam-macam iki. Mung sebatas guyon kok iki. Ya, guyon. Guyon. Aja sok mangan kanca ku ora apik. Mengko ndak kena HIV. Kanca ayo kanca. Wis gong wis tak dublak endut iki kok.
Kancaku ya malah ngubupi kok piye. Maka Bu, pelajaran maka. Saterusing Randane nono Yesus kali kedel kanyune kaya wong Bumuryah ki asal saka Purbalingga mula raneh. Wis temembel nang lati kene ya ning wayah. Lakake ya entuk ya Truk, heeh. Ya kaya ngono to. Wis Kang aja dibelani Kang. Kowe kudu ngerti nyang parikan ya lho. Anak mbarep wakile wong tuwa. Dadi pengarep kudu dadi tulodo lho kuwi. Iya. Heeh. Tulodo sing apik, Dah. Heeh. Matur nuwun. Mumpung isih suasana Slendra Menyura ki ana pundutan lumantar nawala. Tobat. Dari Arya Indra Suara Cijantung. Mugi Gusti paring berkah. Sekar Kutut manggung. Tunjuk Pak Mar'i Muhammad. Weh, nggih. Wonten tunggilipun katur Pak Petruk saking kula Mas Warsono Mas Ngadi bakule iwak laut ngersaken gending Kutut manggung kagem tombo kangen. Waduh, ya kangen tenan iki. Pak Petruk konduripun binji menapa pinarak dateng muwarangke. Oh inggih, minjang. Bapak-bapak lan ibu-ibu saking KKI Asa. Aksi stop, aits biasa. Lan Usaid, nggih saking kula ketua panitia wayang tangkal narkoba. Dalu menika, weh. Sing ngersake ketua panitia, Gong. Diladeni iki, ketua panitia ra dicaosi, ora kei sego kowe. Kei sego. Master mendem. Tak gathukke di antara saudara Giarto karo Harjutri. Ya. Monggo Cok, pun aturaken Master mendem. Ayo kendange ganti kendang jaipongan. Ya, monggo. Iso ta, Kong? Ya, Kak. Ya.
anak bojo warep jemuna muni nuturi kaya kiai sitoke wae yen klenger ra nglosor dhewe Wah, lagu kok warna-warna saiki ya, Gong. Iya. Jaman cilik aku ya mung blak-cublak suwenge teng gelenter. Saiki mester mendem. Mendem wedokan. Waduh. Cocak rawa. Ha iya deh. Lah nggih. Warna-warna ya ngakeh-akeh piyai sing padha nganggit. Heeh. Katujukaken Ki Ageng Sura, sesepuh ilmu kejawen sejati Pinang Ranti. Mugi-mugi kathah tamu nyuwun dipun caos silagon saking kula Eko Jati Waringin. Ngersake apa yo bablas nyang Surabaya. Aduh, jula-juli terus langsung luber ngadep Ndara Paidi. Permadi kok Paidi. Lah iya. Monggo langsung nitih pesawat jujuk dateng Surabaya mrika ya. Yang Juanda ngicipi jula-juli. Ya, heeh. Ki pengendange komplit saka Jawa Timur ya ana, heeh. Monggo cak slamet pun berkahi. Ya, buka saka Bunang wi langsung ya, Truk. Iya no. Sik ben mapan sik pengendange, heeh. Deh. Monggo. Siap, Cok? Ya, jula-juli monggo. Macan lanang dawa siyunge ayo eling jaman perjuangan ayo dijaga persatuane ngono-ngono lak wis dadi wajibe Jakarta kita tangkal bentuk narkoba Jos siap-siap Mbak Rosyati. Enggak. Monggo Bu Anggono Rusiati. Monggo Bu Anggono Rusiati. Iya ya.
lajengaken monggo Bu Anggana Dewi Marheningsih. Kabeh Bu Anggana to, Kang. Monggo Bu Dewi. Retek, Cok. Monggo, retek Cak Slamet. Monggo.